Beberipun Bagong Bangun Dusun, monggo kita simak sesarangan wonten ing dalu menika ngantos paripurna. Kita akhiri, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bumi. Patandha hanapa Nala tinarbuka Kandha bumi daya Araspati jejer adilangu Sang Hyang Trisakti. Wilaheng awigna mastu parama sidhem. Aum awigna mastu parama sidhem silap mrigewang jagat karana sirang tandha kawisisaning kisana. Sana sinawung lan leng mlepestu maksil stantun lampahing buddha jinantara tutara katela tetula tulap mrih labdeng parabdya winisuda ngupama pameniskara gangga-gangga trigangga durga mendhak kala sirna pinardi tameng lalata mangkya tekap usananing gewita tawung renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggunggung sang mula ing kota Sigebyara dumadining wayang purwa purwakaning kandha narik runtuting basa dungeng kunang musuh rasa yen linares saya karaos mula jare hangrasa wani nguruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma ngilo kaca jarweh wis rinagup cahing carita becik wis kagelar madreng pakuliran ya Gusti Jaturaming pagelaran ing Purwa Surya Candra Darung Yang Kartika wis kinurbung dhateng kawasa sahari aratri angidri bawana prateking duksina gilir kewanti teman dadi witaning dina sasi warsi windu kang sarta abad dan wangkar wangkar tu isrambun japating rembyat dadi wadheng nggo tuang atau gobrono yang buruntu dadi obranan tanpa wicalan. Saya dangu sumurup Sang Hyang Ngarka katon sumeblak kanan kiri ngabange sumjenara kaprabawan sinaring Sang Hyang Basanta. Tanem lukaton ijo royo-royo amangku gunung kang katon biru maya-maya. Pucuk ing gunung kini mulan gedan kasil ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanpa tawis dangu soleh kawula tasih dene lor sanga buka karep Tegal sawahi. Anglur silur tanom nuti sinambi sendonan sesindenan mikul garu lukune ngiring raja kayane sawana grembagan samara panggih. Sang Hyang Ngarka saya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing kiblat papat loro kidul wetan kulon. Sinari jagat kang samya boyo durba tejo berkuwung panandining mangke. Naraya kaya kekuwung ingkang mapan wonten ing padukuhan Pring Sicuwan. Nuninggi papan dunungira Sang Ki Lurah Bagong. Awasta Pring Sicuwan wis mastani pring tegese Sicuwan jenising pring panganane panda. Nalika semana ingkang lenggah wonten madaning Bale Wisma ya dalemira Sang Lurah Bagong ingkang ngatang-atang wonten ing lincak negeri Sang Lurah Dobleh ya Sang Lurah Bagong ingkang mangke nedheng nandhang raga gejala ayan sayekti genya Sang Lurah Bagong nandhang sukerta nandhang sesakit amung kinarya samudana dimenantuk sih tresnaning para pujangga. Teges Sang Lurah Bagong genya nandhang raga amung kawasta caper. Parandir mangke sineba Sang Lurah Bagong nampi pambesukipun ingkang rama ing ngarang kadempel nggih Sang Lurah Semar Badranaya ya Sang Duda Manang Munung ya Bojo Gati ya Saron Sari den dherekaken kadangira sepuh Sang Lurah Nala Gareng Sang Lurah Petruk Andong Bolong harus medharing sabda Sang Lurah Semar. Oh mareka den prayitna semurine seka balik titiyane gandayane trisunya purnama sasi Sritinon ning pasewakan busana maneka warana Sebak Puspiteng udyana Myang pansrah Sarawa rukma Renggeng manik nara nara wata ana Prabana kangsu mirat kenyaring neca leliwaran lereki laci siring tati wimbo kekondo mrek Katiuping ma auto mandung ong ong saparan mangambar kungas Melkekek sadulita mel mel lae lae Nala Gareng Winarno Garmen Petro wonten dawuh Pak, wonten dawuh Pak. Bocah ki janjane aku reti cah ki le lara ki ming samudana. Lara ngatang-ngatang ning amben. Rumangsane ki Kresna ngono apa kepiye? Terus njaluk kon gugah ngono, Belkekek ukek ukek sadulita mel mel. Dubleh. Iki bapak dole, iki bapak sing sowan. Papa Semar iki sing sowan. Iki ya diderekke kakangmu Winarna karo kakangmu Paya iki ya tekan kene, Bagong. Tangiya. Tangiya nek kowe isih iso tangi, omonga nek kowe isih iso omong. Heeh, Gong. Aku tekan kene iki arep menehi kowe bebungah. Wong aku mau ya wis nampa mandat saka Dewan Kabupaten karo saka provinsi. Aku wis dititipi dit 5 yuta, Gong. Kepara iki panjenengane sakarone ya rawuh nglenggahi. Heeh, Gong. Tangiya. Kowe iki dadi dukuh wis mataun-taun. Mbok ya nek ndek pepenginan apa-apa ki aja kaya ngono carane, Gong. Aja nggunakake drama. Aku ki dulur-dulurmu. Aku nyengkuyung kowe ya senajan to aku karo kowe iki wis beda pedukuhan. Aku melu pedukuhane bojoku ing Karang Tumaritis, Gareng ya ora mapan ing Karang Kadempel. Bapak ya wis siji papan karo kowe. Lah saiki kowe iki dukuh lho, Le. Kowe dukuh, Gong. Ayo tangiya, Le. Omonga ben dirungokke karo wong tuwa-tuwa nang kene. Bapak wis kraya-raya tekan kene. Direwangi utang bensin barang. Gareng mau nganti direwangi miyune bocor tangkine barang, Gong. Gong. Tangiya, Gong. Aku gak di Yasin kae tru. Ora kesusu ngono kuwi to, Wong digegayuan jare kowe digegayuan. Aku wingi rasan-rasan karo kowe, jare karep mbangun desa. Lah iki kasil apa ora kok malah duwe pangucap sing kaya ngono kuwi kepiye? Saiki omonga. Kowe arep mbangun desa. Gek muniya sing tok karepe apa? Nek pancen lemu mbangun desa iki mbutuhke ragat, Gareng wis nampa ragat iki lho wis nampa dana saka pusat. Muniya. Nek sing arep tok bangun iki tata lair wujuding papan sing magrong-magrong. Kakang-kakangmu wis sago mbantu. Nek sing arep tok bangun iki batine para kawula, bapakmu sing gelem temandang lho, Le. Madura. Iki dipidhangetke para her-her. Hermina kata. Padha rawuh mrene iki arep nyekseni kowe jare arep mbangun desa, Bagong. Aja nyuwen-nyuweni, Bagong. Tansah marang pamoring sukma. Sinukmaya winangya ing sepi. Sinimpen teleng ing kalbu pambu kaning warana. Parlen saking liyap-layap ing luyep beda pecating sumbena sumusuping rasa jati. Agene nek gelem tangi iki terus rupane apik. Heeh. Gini terus ketok wujud aslimu nek mbasan kowe tangi, Gong. Ya isih ajeg ndobleh ngono kuwi cangkemmu. Do tekan kene iki sing tantenteni gula teh karo raga duit. Mah do atos cangkeme ora. Sak rawuhmu aku ngaturke sungkem, Pak. Iya, tak tampa, tak tampa. Pangestune bapak wae tampanana. Heeh. Tak gegem arep ming pangestu kae. Reng. Sak rawuhmu aku ngaturke bekti ya, Reng. Iya, Gong, tak tampa. Pangestune kakangmu Ngadiraja wae tampanana. Heeh. Piye isih ora rokok entuk ngeki mang bengi. Wis dijaluki brandal-brandal begondal wiyaga iki, Pak. Setan tenan ora. Aku menguman rong bungkus. Ora apa-apa, sesuk tak gawake meneh. Heeh. Truk, Sak praptamu slamet to, Truk? Slamet, Gong, ora ono alangan apa-apa. Alhamdulillah. Ah, jan. Piye? Heh, kowe iki ora sah sok samudana to kowe. Kowe iki wis cetha wong ora iso ngapusi iki ora sah reka-reka ngapusi. Ha karepku ki ya arep kemeruh kaya Paijo kae. Paijo sapa? Sing bonang kae lho. Wah, jan aku ki ya bola-bali ya, bola-bali ya wis apa anane kaya ngene iki. Rupaku kan biyen ya ngene iki. Cangkemku ya ndobleh ngene iki ya wis ora iso dipermak kepiye-kepiye. Ha iya. Heeh. Lah sing tok karepke apa? Sing tak karepke iki ngono lho, Pak. Piye? Aku wis rasan-rasan karo Petro. Heeh. Saiki pong omahku ki ora ning kipas to iki tek sumuk men ki. Kipas meng nganggur dekek ngarep gender. Oh alah. Durepke. Iki jagongan mirunggan wae ya, Pak. Iya, heeh, heeh, ora apa-apa. Wis ora sah pakem-pakem banget wong ora jejeran negara. Iya. Kena ana sing komen, dalang ora pakem. Dalang waras e. Ki ya ning Nawala sesuai janji Pakde Pakno nunggone saka Magelang njaluk pepeling karo Gubuk Asmara. Engko ben Intan sing minangkani ya, Pak ya. Ha iya. Iki urung-urung kok wis kaya limbukan. Wis men. Ngene, Pak, baleni rembug. Piye? Aku wis rasan-rasan karo Petro nek aku ki arep mbangun desa, ya to? Heeh. Sing tak bangun ki ya lahire, ya batine. Kosek to. Piye? Heh, lahire kawulamu ki rak wis do tentrem, ngono. Kahanane kawulamu bab perkara infrastruktur kuwi rak wis becik kok. Heh, dalan ya wis alus. Bale ya wis magrong-magrong apik. Wis jembar. Ki dong arep tak gawake kelir 12 meter. Ning gandeng duku wae iki tak jaluki tambahan ora gelem. Wis tak gawake iki iki wis nyilih bronjong. Iya. Lah nggonamu dhewe nyang ngendi? Gawa nang Tuban nyusul Sri Gunting. Iya iya. Kok Sri Gunting to, Gong? Tembang Sri Gunting Mustika Tuban, lapo tresna lan sebaya pati, kaya-kaya ngelingake. Iki siwin wis teka ta iki. Engko sik sing dirembuke ora kok kuwi ora. Heeh. Kawulamu wis ora kekurangan bab lahir, bab sandang, bab pangan wis ora kekurangan. Heeh. Lah iki sing kekurangan sing arep tok bangun ki apa? Sing arep tak bangun ki piye ya? Jane ya mung nguyai segara aku njlentrehke wong mau wis dijlentrehke karo Pranata carane. Ha piye kuwi terusan? Ha ya kowe omong men luwih cetha kok ya wong mau sing urung midhanget sing urung rawuh mrene iki ya ben Pirsa ben ngerti karepmu kepiye ngono lho, Gong. Ya. Anu sing arep tak bangun ki morale kawulaku. Sing arep tak bangun ki batine kawulaku. Kowe ngerti to, Pak? Kawulaku ing pedukuhan Pringsicuan kene iki sing nganut agama ki ora mung perangane siji agama, ning akeh 6 agama ki nang kene eneng kabeh. Iya. Kuwi arep tak nyawijekke, kuwi arep tak dadekke siji. Ben ngerti nek aku sing dadi dukuhe nang kene Predi kuwi. Predi ki sapa? Ayo sing nanggap dapurmu kuwi. Ben ngerti nek aku sing dadi duka nang kene iki saora-orane nek sesuk aku ki wis pensiun, kuwi ben ana tilase, ben ana tinggalane. Terus ranane arep kepiye? Ya wis sing do maune urung nyawiji, sing do urung lahir batin karo sakiwa tengene arep tak rukunke, arep tak gathukke. Ning bingungku ngene, Pak. Arep menyatukan jiwa dan morale kawula mongko akeh banget wong telung pedukuhan kuwi dadi siji. Iya. Kuwi kepiye carane aku kuwi isih cubluk ing kaweruh. Mula kang saka iku ora ya kejaba aku ngundangi Bapak rawuh tak kon ngrene iki ora tak kon ngombe wedang, ora tak kon ningon. Ning tak jaluki go pretiklek. Kepiye ta? Wong sampeyan ki ya dadi lurah wis suwe. Gareng ki mbiyen arep nyalon lurah ora dadi. Mergo jenenge ora ana M-e. Ah urung M kak ya. Bapak sing dadi lurah wis matahun-tahun. Maket biyen jaman Prabu Rama Wijaya bapak wis dadi lurah. Nganti wis ganti rakyat ping bola-bali. Mesti wae bapak ki pengalamane wis sugih lah, wis di luar kepala, di luar ndas. Mula aku taren karo bapak iki, aku pengen krungu ngendikane bapak. Kepiye ta janjane? Carane nyawijeke morale kawula kuwi ben supaya dadi siji terus lehku mbangun desa, mbangun dusun. Iki nganti wangun, sing teges wangun ki ora kok wangun balene, ora kok wangun omahe ki ora. Ning wangun guyub rukune, wangun kekadangane kawulaku ya warga masyarakat ing pedukuhan Pringsicuan ya masyarakat ing Banaran 6 7 karo 8 iki. Ora usah keplok tangan. Sing keplok tangan wong siji guran nang mburi kowe. Kuwi ora keplok tangan, kuwi ngecek kuwi jenenge kuwi. Wong keplok ya sida diluputke iki lho. Keplokke ngapresiasi kowe kuwi. Ah nek mung wong siji ki ora ngapresiasi, ngece jenenge. Oh. Ora bener meneh. Ah terus piye? He, wong tuamu ki isane ngigoke iki ya mung kowe kuwi iki kandelana oleh muda prihatin. Wis ora kurang-kurang, Pak. Aku ndak malam jemu aku munggah nyang gunung panggung tak omongi. Golek apa rono, Kang? Golek nomor. Aku kowe iki nggo kepentinganmu pribadi kaya ngono kuwi ora becik, kowe iki duka kok senani sing kaya ngono lho ora. Ora wurungan nek cair, kuwi engko ya tak domke tangga teparo ngono lho. Mbangane aku nyolong. Iya. Nyatane piye? Ning ya ndelalae nek ora mergo saka penjawabe Bapak Semar iki Dewan Provinsi karo Dewan Kabupaten Sengara rawuh mrene. Matur nuwun wis cair 1 yuta. Ora retak kantongi dhewe, Pak. Niki mengke nggih ragat balen le rasul niki. Matur nuwun, Pak. Sapa Pak? Pak Didik. Pak Didik Kusbiantara. Pak Didik Kuswanto. Ayo ndek kanca jenenge Pak Kusbiantara. Ngono. Dong ora kowe? Iya, heeh. Sing siji mau sapa? Pak Rida. Pak Rida. Jan wis, jan iki piyayi nggo tok. Ngene iki lho sing tak maksudke. Aku ki kawula cilik, aku ki rakyat. Iya. Aku ndek gawe arep mbangun dusun. Sarana tak sedekahi kanthi sedekah bumi, rasulan wargaku tak lumpuke kabeh, dirawuhi wakil-wakilku. Usik. Apa? Ora sing tok mestani wakil iki. Pak Didik karo Pak Rida kuwi. Kuwi apa kuwi? DPR. DPR iki kepanjangane Dewan Perwakilan Rakyat. Lah ya dheke wakile, gek aku ki rakyate ngono lho kowe iki kok. Ayo do guyu ta iki dagelane Mbah Waloyo lho iki. Aku guyu nganti dogap-dogap gong ora. Wis gek aku mung ngenteni iguhmu, Pak. Piye iki? Piye? Le kelanjutane le arep carane mbangun morale kawula ki ben wangun disawang, ben wangun le sesrawungan, ben wangun le kekadangan. Ben ora ana alangan suwiji apa ngono lho, Pak. Ngene. Piye? Jerone ngurip bebrayan wong sak desa, sak dusun. Luwih-luwih panggonanmu ki 3 pedukuhan, 3 dusun dadi siji. Heeh. Mesti wae ana siji loro sing ora lahir batin, kepara akeh ana sing ora lahir batin. Heeh, Pak, bener. Ya ya najan to nuwun sewu, najan to sing wis lahir batin wae nek merga wis ketangga awake iki kesel ki terus ya wis ngono kae lah, omongane wong kesel ki sak omongan rong omongan ki sak-sak nang ati sak ora kepenak. Ning ya wis tak maklumi, gandeng ya wis kesel. Ha iya. Acara ki tak anake wis 7 dina, 7 minggu. Modar 7 minggu. 7 minggu ki arep ragat tenaga saka ngendi awake iki lho ora mesake ora. 7 dina terus ngono kok ora uring-uring lho arep iki. Wis seminggu tak anake. Ya lumrah nek wong-wong do kesel. Lah termasuke klebune wong-wong sing do kesel ki kepiye lek arep ngandani karo klebu wong-wong sing do urung lahir batin, urung gelem nyawiji atine siji lan sijine, urung gelem nyawiji karo aku minangka dukuh pangrengkuh kebawat keperintah pedukuhanku iki, kepiye seranane bapak ngendika wae? Seranane gampang. Kowe iki ibarate wong kowe iki disengit karo salah sakwijine wong. Kowe aja genti sengit karo wong kuwi. Wong sing sengit karo kowe iki malah kepara srawung ana, cedhak ana, tukokno rokok, gula teh. Kuwi mengko suwe ning suwe bak dheke bakal saka sengit dadi seneng karo kowe. Ane nek sing ora seneng karo aku kowe padha lanange. Gek terus engko tak tukokke gula teh, tak cedhaki, tak srawungi, tak apiki, tak akrabi, engko terus dheke tresna karo aku. Per dubleh. Apa win? Seneng ki ora perkara tresna ya tak omongi. Yoga ki nek sing seneng karo sinden urung katekan sediane ki ya akeh. Ning ngene lho. Kowe ki rak dadi duka to, Bleh? Heeh. Duka ki kepiye carane kowe duwe kebijakan-kebijakan sing mengkone kebijakanmu kuwi gawe kawula ki tresna karo kowe, kowe iki diarani nek duka sing sembada ing karya, ngono lho. Ora mung ngumuk ning ngarep tok. Sleman Sembada. Wong kuwi ngopo kowe wong Sleman ora usah nggawa-nggawa. Ya bener ya ora ngaturmu, Ren. Ha iya, dadi seneng ki ora kudu kok tresna terus arep ngejak rabi ki ora. Ning seneng ki kepiye carane ndadekke wong sing sengit karo kowe iki dadi lahir batin karo awakmu ngono lho. Oh iya, kuwi wis tak terapke ning beberapa orang, Pak. Ha iya, aku ki arep duka ora ya seningan. Seningan seniman. Seniman ki ya wis wajar, eneng grup kono karo grup kene iki sing ora rukun ki wajar. Ha sing ora seneng karo aku ki tak cedhaki, tak tukokke rokok. Nyusul wayangane tak pijeti awake. Heeh. Gek didu. Tegese didu, didu kapinterane. Ngene lho, tak jlentrehi. Dadi seniman kuwi ora sah saing-saingan sing reget-reget. Nek pancen kowe arep saingan ya ngetokno karya-karya sing apik. Saingan kanthi cara sing sehat. Ngono. Heeh. Klebu kuwi ya uga iso diterepke tumrape kawulaku ing pedukuhan kene. Kuwi dadi kawula kuwi aja ndek rasa meri karo siji lan sijine. Bener. Tanggane nek tuku gelang ya aja terus meri, tanggane tuku kulkas aja terus meri, tanggane dilantik dadi dewan kebudayaan ya aja terus meri. Sapa sing dilantik dadi dewan kebudayaan? Anakku Juwang. Terus gleleng kae, janji korupsi gantung. Dadi ngono ya, Pak. Ha iya, piye carane lehmu arep ngrengkuh? Oh ya wis, ya wis. Ya nek ngono aku wis dong. Terus iki mung kari golek dina sing mirunggan. Syarate kepiye? Mengko rak ya karo mlaku dipikir. Pokoke aku ki ngrumangsani aku isih bocah, Pak. Iya. Arep kala mangsane aku ki sok ngleleng karo sampean. Nek wayah aku ndek butuh karo kowe, aku ki kowe tak subya-subya, kowe tak puja-puja, Pak. Yen liwat aku kelingan kubo kae mbiyen tak goleren. Neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih sayang jenenge gubuk asmara biyen tau tak ngandum tresno. Oh, lah nek pancen wis ngono sing dadi antepmu, sing dadi karepmu, wong tuwa anane ming mangestoni dole. Heeh. Sik, Pak. Piye? Kok aku krungu bel ngarep omah kae dipencet. Wah, omahmu saiki tok pasangi bel lho, Kong. Heeh. Ana dayoh, Pak, ketoke, Pak. Ah, ya pethuk ana. Cepaki wedang, gaweke wedang lho, Bagong. Liko kene, Pak. Ayo. Sinongmati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra. Ae ana ae ana bale lumut ambre geng awita dedeng deng-dengan. Cah edian ora. Bareng Ndara Puntadewa rawuh mrene kok terus reka-reka lara meneh. Kowe iki tak golekke sumbangan ora. Aku reka lara iki ben kowe iki ben kok njaluk dabuk bajigur cangkemku klebon kewan. Kok kowe ben reka-rekane Sinuwun Puntadewa ku menehi dit nggo ngobatke, heeh ta Pak? Ha iya. Terus engko dite nggo bangun desa nggo ragat. Kowe iki kok ora bagekno, bagekno. Aku ki reka-reka lara ki ya nggo kowe nggepe apa. Ben ora kangelan dadak gawe proposal. Sak rawuhipun Sinuwun Puntadewa Sinuwun Darma Kusuma ing Ngamarta. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Niwang agung muga ngayom ana marang padukuhan ngendi iki Kakang? Pring Sicuwan. Pring Sicuwan. Niki nggene anak kula Bagong. Iya Kakang Semar. Sembah Kakang Nayantaka wis tak tampa Kakang, ora lewat pangestuning Puntadewa wae tampanana Kakang. Nggih nggih. Sampun sanget anggen kula pundi sinuwun. Sarawuhipun Sinuwun Puntadewa ingkang abdipun Nala Gareng ngaturaken sembah bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya ya Nala Gareng tak tampa. Pangestuning sun wae tampanana Panakawan. Nggih, sampun sanget kula pundi. Sinuwun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Ingkang dipun Petruk kantong bolong bekti kula katur. Ya ya Petruk tak tampa pangestuku wae tampanana Petruk. Sampun sanget kula pundi. Nyuwun pangapunten. Panjenengan rawuh mriki menika wonten wigatos napa Ndara? Upama mbutuhke karo Semar nggih mestine Semar sing di timbali supaya sowan wonten negari Ngamarta. Lah ning sakmenika kok mah panjenengan rawuh mriki piyambak. Pung. Omongno nek aku ki lara ki lho. Sadurunge matur ingkang luwih akeh Kakang. Luwih dhisik aku tak nyuwun pirsa kuwi atmajamu Bagong kena ngapa? Mboten iki ming kesel bar ngarit bar ngombor sapi terus anak kula Bagong niki turu. Iya. Omong ora omong lak pendem urip-uripan lho kowe. Puk cepuk. Niki anak kula Bagong sakit Ndara. Waduh Panakawan Bagong lara. Nggih. Monggo dereng dedet ajeng ngobatke. Ya wis Panakawan Bagong tak dongake muga-muga enggal mari. Wah telek. Tak kira nek arep terus nyo Bagong nggo tukon obat. Mboten Ndara, kula mboten sakit. Kula mboten lara. Lho kok andang mari yen ngono dongane nata Ngamarta ampuh. Mboten. Mergo can kula niku jajane ora waras sehat, waras wiris. Arep nek omongane gareng sok nglarake ati. Wong awake sehat ning ora waras, Pikire iki nek jarene ngomong dhewe, takon dhewe, disauri dhewe ngoten niku. Cangkeme Gareng jan elek setan tenan. Lah ya aku ki ya ming aku ki ngandhake wong edan kae ora kok ngarani kowe iki ora ngono lho, Gong. Ah, telek. Bagong, wonten dawuh ngundura nggonmu sowan. Lho, ha niki omah kula kok. Ayo sakarep kula arep lungguh teng pundi mawon. Ya wis ora apa-apa, Bagong. Nanging sowanku mrene iki mbutuhake kelawan Kakang Nayantaka. Merga kala mau tak titik aku wis sowan ning Padukuhan Karang Kadempel, bapakmu ora mapan ning Padukuhan Karang Kabulutan, malah kepara saiki mapane ning panggonanmu. Nggih, keparengipun aku tak rembukan kelawan bapakmu, Bagong. Oh, dirembuki, Pak. Ha iya. Kudu cair pokoke. Luwih akeh saka sing 1 yuta mau. Ha iya iya. Bendang rampung kajate. Nyadong dawuh sinuwun Puntadewa. Kakang Semar, wonten dawuh. Yekti praptaku mrene iki go ya mung kepengin nyuwun senjata pitulunging Kakang Nayantaka. Gandeng jagat wis ngundangake Kakang Semar iku pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Tak jaluk Kakang Nayantaka enggal-enggalo ngudari apa kang dadi ruweting pikirku Kakang. Ha nggih, keparengipun aku njaluk senjata pitulung sarehne wis ana telung candra sisihan ingsun ya garwa Ngamarta. Yayi Wara Drupadi ingkang sakmengko cinidra dening wujuding gandharwa ingkang aran Didyakala Sara Dirganda. Kakang Semar aku njaluk pitulunganmu kira-kira ana ngendi saiki dununging Didyakala Sura Durganda ingkang sakmengko kepareng nyidra marang garwa Ngamarta ya sisihan ingsun Kakang Kakang Nayantaka. Mareka den prayitna semure reseka balik titiyane kandhayane. Trisunya purnama sasi Om belgagak ugak-ugak sak dolita. Nyuwun pangapunten sinuwun. Sepisan saderengipun kula matur wonten pundi dunungipun ingkang garwa, saderenge kula goleki ingkang garwa inggih ndara kula pun Ndara Drupadi. Kula tak matur yen kula saguh mitulungi panjenengan ning nyuwun pangapunten. Senes dinten niki leh kula iso mitulungi merga ngelingi anak kula Bagong niki duwe gegayuhan. Anak kula Dubleh niki arep mbangun desa, Den. Mula gelem ora gelem gandeng Bagong niku anak kula. Kula minangka jejere wong tuane Bagong. Nek nganti anak kula dhewe kok duwe gawe, malah kula ninggal, malah kula nglungani. Kaya ngapa? Kawula pedukuhane Bagong le ngurak karo Semar. Wong Semar wau niku pun saguh mbantu kali anak kula Bagong. Lah kok malah saiki Semar nglencati sing dadi janjine, nglencati sing dadi tanggung jawabe Semar. Kula wedi dosa, wedi kena hukume ngalam, Ndara. Ngajeng Siti Gung, Siti Tanaya majeng datan posusila. Mijil dukanira sang Narpati ponang ngerot kanan riwe kumriwis pucak ing rawis yen sinapeta marang sagedheng murup dadi dahana. Ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat Kakang Semar. Lah kok dadi desta temen ing atase sira kuwi abdining Pandhawa. Sira kuwi abdi kinasihing para Pandhawa. Kowe kuwi wis ngabdi Ana ing negara Ngamarta wis mataun-taun wiwit Pandhawa isih kuncung nganti saiki gelung. Bebasan wiwit Jambang nganti saiki Claprang. Kena ngapa Kakang Semar ora malah ngebotke marang apa kang dadi kebutuhaning Ratu Ngamarta. Kamangka Ratu Ngamarta ya aku iki ingkang tansah saben dinane paring panguripan ana ngersamu Kakang Semar. Walah. Destun timen. Mongko kowe wis nampa kondhanging jagat gelar saka ngersaning para dewa. Semar kuwi pamonging sejati. Nanging yen to kaya mangkene seranane apa mengko ora tetel apa sing dadi derajatmu Semar. Kakang Semar, anakmu kuwi mung derajating panakawan, anakmu ki mung wong kere, wong loro sak udon telu sak urupan. Ning atase panakawan Bagong kuwi cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan le arep mbangun kahanan desane. Kok nganti ngalahke, nganti murungake apa sing dadi gegayuhaning Pandhawa Kakang Semar. Yen ngono tak mesakake dina iki. Karang Kadempel bakal tak bumi angus merga sangka nggonmu mbalela ora gelem mitulungi kelawan para Pandhawa. Kepara ora mung Karang Kadempel ingkang tak bumi angus Kakang. Malah iki pedhuwane atmajamu Bagong uga bakal tak bumi angus Kakang Semar. Ya! Binatang nun mangapunten Ndara Puntadewa, iki sing tak rasani maju. Ayo sajak kowe ora arep nrimakake apa sing dadi ature Puntadewa Bagong. Ngapunten, kula ket sampean rawuh mriki niku kok kula wis krasa ganjel. Ha, sampean rawuh mriki kok kula wis krasa ganjel. Ning atase Puntadewa niku ora sabiasane malang kerik. Lah kok iki krungu ngendikane bapak nek ora arep dibantu disemayani sak rampunge gegayuhane Bagong, lah kok dadi malang kerik, mau malah odo-odo cara pajangan barang tau. Saiki malang kerik, kaya-kayake sampean niku ratu sing jare kondang getihe putih. Kayake sampean sing ratu jare kondange klase saiki wis ora ngeklaske karo kadonyane. Saiki ketitik sampean malang kerik. Iki meng gatel kok Bagong. Boyokku ki kedeng. Apa ya lumrah Puntadewa kok boyoke kedeng barang ora? Piye Pak, kaya ngene iki aku kudu nesu apa ora? Nesu sak karepmu ora ya sak karepmu. Kowe ngapa mripatmu plirak-plirik? Cah malang kerik ning ngarep irung. Keleke gondrong mongko ambune ayo. Ah ngene iki sewengi ngendang ki ya ambune kok ngene iki. Dadi aja dikira nek aku ngendang-kendang aku sangar ning awakku bladhek. Ning rak gurih. Belae seneng kok. Tak andel lan kok ora. Kula kok ganjel karo sampean, ha? Sampean kok nganti wani tegel karo bapak Karang Kadempel arep dibumi angus. Enten perkara sing kudu kula takokke karo sampean. Siji. Enten pundi dununging Bathara Darma dewaning laku sing manjing teng anggane sampean, ha? Enten pundi dununging rasa ikhlas sing wis ngondhangke Prabu Puntadewa niku ratu getihe putih nganti paribasan nyawane dijaluk kanggo kamuktening liyan waton kuwi migunani sampean ngehke. Lah bojo saiki bojone sampean dicidra karo sapa mau Dedyakala Sara Dirgaweh. Dedyakala Sara Dirganda ingkang nyidra marang Dewi Waradrupadi. Nah, bojo dicolong. Nek cara kula, nek cara Sinuwun Puntadewa sampean sing biasane bojone sampean niku dijaluk sampean ngehke lho. Waton niku kanggo kabagyane liyan. Mang mikir sampean. Nanging ora sak trepe bareng tak pitung-pitung. Ya senajan to Puntadewa kuwi duweni wewatekan ikhlas lahir lan batin kepara aku antuk gelar nalindra ingkang getihe putih. Bareng tak gelar tak gulung, ora pantes ning atase aku iki guru lagi lah kok dadi ora ngayomi marang wong putri. Nah, gene ya iso ngutek, Mas. Ugong tak andel tenan, Ugong. Iki ratu sing bendinane ngopeni awake dhewe, sing bendinane nguripi awake dhewe. Utek utek-uteke kaya ngene nganti kowe di entuk hukum pati saka negara Ngamarta piye? Mati mbok wis. Dihukum karo Puntadewa mbok wis, aku ora gagas. Nuwun sewu. Saiki arep tak ilangi basaku karo sampean, arep tak ilangi subasitaku karo sampean. Ora ora nek Bagong kualat. Bagong iki tuwa sak kula bangane sampean iki tuwa Bagong. Kula niku urip ke jaman biyen nganti tekan sepriki niku. Nganti sok ndereke sak putu-putumu, putu-putu Pandhawa niku Bagong Semar Gareng Petruk tesih ndereke. Ha kok sampean klewa-klewa kaya ngoten, Mas. Nuwun sewu, ora rebasa aku karo kowe pun Pintadewa. Oh sampean klewa-klewa karo bapak. Nuwun sewu, Karang Kadempel niku nuwun sewu. Najan to saniki kula ora mapan ning Karang Kabulutan. Ning lair cilik nganti gedhe nganti tuwek, rabi kula nganti ping 5 niki. Niku uripe teng Karang Kadempel. Teges Karang Kadempel niku sing paring wulu wektu kalian kula. Ning rak ya wis sak trepe yen to bapakmu kuwi sak biyantu marang Nata Ngamarta Prabu Puntadewa. Merga garwaning Sun Dewi Wara Drupadi ingkang wis dicidra dening wujuding Gandharwa Dedya Kalasara Dirganda. Ah ora gembes. Arep kuwi Sara Dirganda, arep kuwi Sana Prakasa, arep kuwi Sara Wahyudi, kula ora gagas. Arep kuwi Sara Wuda, arep Sara Yuda, arep Gonjang Seret Minat Jingga. Kula ora urusan. Bakune nek niki sampean kula perkarake. Perkarane apa? Nata Ngamarta lupute apa, dosane apa, Gong? Ora keladuk lho, Le. Iki sinuwun Puntadewa iki sesembahanmu. Wes ora tak sembah. Saiki ora arep nyembah aku, Reng. Sing tak sembah ki ya mung ratu-ratu sing becik atine, sing resik lahir batine. Ratu-ratu sing ora apik lahir batine, sing karo kawulane senengane mung arep nyengsarake, aku ora sudi nyembah. Heh. Sabar ora. Mudhar bojone Bagong nesu iki pisan. So meneng ora? Ora ngerti mau ambeien ku lagi kumat. Kowe rono wae ta, rono wae ta. Rono wae ta, Dik, Dik Mayang. Bangsaku. Ngger ketekan jrayok ora ana daya sing bejaji. Kon ngalih ora dayae. Iya, Dik, maaf. Pitikmu sing jago kae. Urung pakane ket mau sore. Ben mutar iki, mutar. Rada rono to, Pak, rada rono, Pak. Karo bojone kok wedi ora ora. Sampeyan yo ngono. Aku lho. Ah, salah. Kersa kesah mboten, kersa pindah mboten. Jagongan ora nang mriki. Omah niku omah sing pun kula bangun kalih Mas Dubleh niki niku papan sing kebak katentreman, kebak karukunan, ora nggo padu dengkele atos setan ora. Sampeyan ratu kudu nglungguhi bawa laksana, bojo ilang rabi neh. Wong iki alate iki ya isih baku. Hei! Ngrusaki rumah tangga kula. Edian bojoku angger kocap nesu ki ya ngono, ya ngono kae Pak saben dina aku. Apa kowe iki cegel nek Pak karo aku? Ndek bojo galake ra kira-kira. Sabar, Gong, sabar. Ah, sabar piye? Aku ki aja njaga trah, Reng. Wis tak ijolke bumban bojoku kae, yakin wis. Ora nek ora njaga tanggung jawab wis tak ijolke bumban tenan cah kae. Ngrasani apa? Ora, ora. Ngrasani Dik Mayang cantik. Mas Petruk blirak-blirik ngopo? Lho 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 aku ki ngopo? Awi meneng bae kok isi do salahno lho ora. Nyuwun ngapunten, Mas, nyuwun ngapunten. Ketoke Mas Gareng sing plirak-plirik. Iki ki kira ya. Matane kira dikira mliriki ra. Diteni neh. Pisan meneh napa diayoh celandhakan. Iya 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 iya. Ngono kok terus ngekrek ora. Senteng mestakamu. Iya, Dik, iya wis. Wis kono-kono anake dikeloni kono. Kok gak genting ngeloni pake. Ah, jan wis bubrak wis langkrah. Untung bojoku nesu, nek ora ana ora wis muntap murkaku Sinuwun Puntadewa tak mut mestakane. Wah, kok sengsara ora. Wis gak iki dibubarke iki lek do kumpulan. Nek ngono aku tak niliki kaya ngapa kanane omahmu saiki Bagong. Heeh, Pak. Yo. Dindinge pelok. Oh iya. Iki nanu entuk request saka duku wae, Cek. Apa? PKK no. Lagi trending topik. Ya wis, ya wis. Nah, aku tak mundur sik ya, Gong. Engko nek ana apa-apane Sinuwun Puntadewa kae. Ngene lho, Le. Tak jarwani sike. Piye, Pak? Kae mau jan-jane nek kowe arep ngerti, kae mau dudu Sinuwun Puntadewa sing sejati. Ngandel ora? Mula kok Puntadewa kok terus malang kerek. Terus rumangsaku Sinuwun Puntadewa iki sajeke urip ora tau kena herpes. Lah kok kae herpese nganti ting tremplek. Ha terus kae mau panjalmane sapa, Pak? Kae panjalmane Dewasrani. Ngandel ora? Mesti mbokne sing ngakon. Ha iya. Heeh. Ketoke mbokne ora ngetutke kok iki. Mula anake terus bebas udut. Ora gawe perkara lho, Gong, ora gawe perkara lho kowe ora. Ya wis, kae terus karepe piye? Ayo ngaso sak wetara sik. Bojomu kae mau kon nglimbuk cangik, kon nglipur kawulamu. Yo. Nek ngono ayo dibubarke bareng-bareng ya, Pak. Ayo, ayo. Bebarengan to, Le. Aman dan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK.